Kepada ibu atau boyo putri kang belik wanita jeluk iso. Sino LPA 23
Ayak yang mauran tinggi umur seorang berumbu dan semangat dari kang Mairo yang mengatakan pada otak para putra-putra bangsa ini putra putra para cerita doa ya Ayak Horor Original. Original. Saking sejarah kepot jeruk tukang kaput tapi harus sampai komosowe komosowe jadi karangan jalan sangat kecil saking untuk kediri kaput maringan sebagai mayat original. Ayo song SB Audio vokalis sampai tambah Ayak Horor Original. Vokalis Horor Putra saking papan bangkatan putra sing papan bangkatan masuk ke sana kata cerita rumah kalian saya mana Kau papan bangkatan aku mau sampai sebelum itu dan terangkat gerak mas bagus hormati doa ador ayo aus banyak orang original. Banyak orang original.
Saya guru original. Orang koyo kang lagi nembeh proto. Oke, saking malah malas karo banget. Ponorogo. Amin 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 pasangan mati. Semoga mau sakit menunggu. Ikak yang kekayonan seorang ikan yo superempat, yo superempat. Kami pun kekayonan. Menikah bukan yang berotak, berotak perahu, selek, hebat. Ikan badai, ambil galang putih, orang ayu ajurit. Saking Adipaten Ponorogo kapot bagus renang gosok ibu sototi roy kapandang antara sama gandeng kono kono lir alas boyo ketipu satang adan di goro pagi kiri roso manja pada sama jaring palunggo arok kata tibu jepit tempo tengok jadi palunggo seragamnya pajaknya yuk anyar. Satu kali pakai ganti jam tenang. Kasaru Pratano Prabu Selek Nunggal Setyo kalian Prabu Celek Serbi ingkang lebar tumebar keribanikan blomas kuring atus sembek pemimpin Tadios Hero Paradisi Butaning Proja Poro-poro Prabu Celek Gembel Sakambalan Arsa tumujeng Adipaten Kedina Saperuna gerakan kusumane kayu desa Bolani Handrahika Puspi Oro Kasiliring Samirana Ganyo maweh raras renane mriya oh
saking Adipatih Ponorogo kan yo pengaping para prajurit kang kawutus Prabu Klana Siwanggana kang kabigalampahe Prabu Jayadrata kados pundi babaripun para tara muda mulai wasana Mayangkara original Jepang siap berhibur bersama Mayangkara original SD Audi Mbak Yolati Pak ayo untuk maju kiri brek kita goyang kanan goyang kiri Bye.
apa yen kene ora kurang padha tuca Ayak koro original Orang 2001 kreasi support kalian SPO Audio
siniget ingkang lumaksana paprangan jiting alun-alun Kadipaten Kediri menjemputnya mati karo Jonotok ingkang sedaya bokal ingkang samrebah pasulayan kasar bejerek jalur banyak katipun pakai lantai Prabu jalan seperti soho Prabu jalan bendir sakit para satu wujud Kadipaten Kasapeluk nandharaken kusumane ayu jedhuluk desa Brangit para desa menang aku sono tempat melorot kaki baru Majap wonten samat dening paling dikati asam atus sinten Motor kadung katon masarate iki aku busana cipen sarta sulis warni dasar taksih tubuh paruh olas paruh jatuh judul iro para bucelek bedel sarap jari para majet bangsa dan para sulayawan dan bapak padaran aku gereng kali rame asewa gereng para majet lawan rawan para bucelek apa yang koro hadir pangeran Mugi bakaran eksak punika sesaji saranku bukti katresnanku sekar sabda rupa tondo prasasti atmo kata rasa liroko wendo berani selain
aku wedi marang awakku dhewe wedi karo uripku dhewe wiwit lahir nganti tekane seprene dosa-dosa sing tak lakoni dosa ingkang kawula lampahi serahanku nyuwun pangapuran Gusti nyuwun pangapuran ya mayang koron ajiku secara goyang tak goyang ing tengah lapar obat-obat kulawi benar obat sabetake sebel asam obat sabetake obat gede sirup obat sabetake sing jabang bayi wong manungsa ingkang wonten ing alam padang ingkang wonten ing alam donya ingkang tasih kepanggonan sapa jiwa lan raga mula panjenengan rasuki jiwa-jiwa ingsun jiwa-jiwa para manungsa sida edan ora edan sida aja nganti mari-mari rogen ingsun teko sing bani hadir serkoe hati di urip yo ingsun sejati di urip sira sejati di Allah yo ingsun sejati di Allah sira iku Rasulullah aku cap ikut Allah cacat Allah bahkan putih takut gede serta rasani Allah serasa jati ini Allah yo ingsun sejati para moho goib hadir bila Dulur-dulur para bapa Kipli dipun gandoli amargi menika wayang ingkang sampun disetrekaken wayang gawate mayang para dulur-dulur digandoli ingsun
ingkang sepi ing pikir kawe teko mrene saat-saat Dipun Ratu Maragopa persiapan Bang Imam tak jaluk para manungsa ingkang saking wetan tak jaluk teka ing kene ing papan panggenan mergo aku duwe gawe mergo aku duwe hajat tak jaluk para manungsa ingkang saking wetan hadir dela wakune apus bareng metune srengenge sawise apus muli madhep srengenge bismillahirrahmanirrahim aku bilang kaya budak sama ireng aran kang ningali saduri suto objang nopo marujeng aran bayune woto sira lunga sampai was para manungsa ingkang wonten tlatah Brakulon ingkang wonten ing tlatah Brakulon enggal teko mrene enggal teko mrene nyauji dadi siji marang si jabang baine ingsun pun bayakun yang terjadilah wonten saking ler para kadang para sana tak undang ing papan panggenan doyo rapal jopo mocoku teko kene dadi seksi aku lan seni doyo
Pelopor original sang pelopor jaranan 2000 siji kreasi main ning kandangé dhewe Putra Kediri Gus main bak Jos buka sini Jos Solakno Umumnya kedang Solakno buka sini ada persiapan hitungan 1 sampai 3 kendang Jaipongi pukul lompik 1 3 Jos bahkan pukul kendang jaranane hitungan 1 sampai 5 pukul bahkan 1 2 Mayang Horong Ciko Awas Baiman, pasti persiapan. Hop, nyawa tipas isi ada Baiman, ben iso mantep. Persiapan. As
wis ben sawat bapa renggoe sing nyawat bapa renggo Mbak Ika ben munggah di sawaten Margo Mbak Ika wah piye serang ngene rasane wong ayu kowe tamu wong apa-apa tambane kutuk namamu kelapa muda Lendanono aku kang sadang asmara balong janur wong ayu hati-hati sadane wong agen ganteng Tresno sing sakjane kabeh wis sakero kowe atine senajan aku wis duwe bojo sing sakjane nanging aku tresno sayangku
Hey.